singgolo napa? Apa kowe perlu ngerti? Tak kandhanono kowe mung kepengin. Pecah siramu, pecah genti siramu. Aku ning atiku kok krasa bunga, atiku krasa seneng Bagong. Karang iso kula nggih mung ngoten niku. Kula niku nek kon menehi napa-napa mboten saged. Kula niku wong sekeng, wong ora duwe, kula wong kere. Ning nek Gusti Banowati bungah merga kula nggih niku nggih mung mbok menawa mung kebeneran mawon. Tobat saiki kowe tak tanting gelem ora? Kowe tak tanting gelem ora? Napa? Kowe rasa mulih. Rasa mulih piye? Kowe manggon kene. Lah bojoku, anak-anak kula nek mangan pripun, kula wong lanang duwe kewajiban goleke sandang pangan kali anak-anak kula kali bojo kula. Tobat kowe aja kuwatir, bojomu mengko tak kirem pendak sasine tak cukupi kabeh. Anak-anakmu ya tak cukupi kabeh ning kowe rasa bali. Terus status kula teng mriki napa? Abdi. Nek mung abdi wis biasa. Nek mung abdi wis bendinane, nek mung Panakawan niku wis pancen kula niku didadekke Panakawaning Pandhawa. Terus kula tak takon, status kula napa? Kula tak takon. Tobat aku tak crita karo kowe ya Bagong. Nggih. Kowe kena percaya kena ora? Nggih, pripun? Saploke kowe nang kene kok rasa tresna karo Prabu Duryudana kuwi suda. Piye kuwi maksude? Saploke kowe nang kene tresnaku karo Prabu Duryudana kuwi suda. Terus suwe ning suwe bareng kowe nglipur karo aku Bagong. Tobat apa ya nyata apa ya ora pendak-pendak aku ki tansah mapan ning kaca gedhah. Ndak sawang-sawang marang awakku dhewe. Apa ya bener sing tak rasake iki Bagong? Nek ora bener kenapa aku ngrasake rasa seneng nanging yen bener lah kok dadi kaya ngene kanan sing kudu tak lakoni. Ning umpama tak tolak mesti atiku lara. Rada serius iki kita iki. Maksudnya pripun? Bareng kowe nang kene rasa tresna karo Prabu Duryudana suda. Mlumpuk ing rasa tresna. Aja kaget lho ya. Nggih. Aku nganu Bagong. Nganu piye? Anune sapa? Tobat kowe kok kayane kok kaya kebangetan nggon pengen krungu. Angger kayane niku kaya rasane kaya nyata kaya mboten e. Bareng aku kumpul karo kowe sawetara lah kok keklumpukaning rasa tresnaku ki malah karo kowe Bagong. Karo kowe Panakawan ngapusi. Asli ngapusi. Terus saniki kula duwe kaya apa? Prabu Duryudana niku ratu sugih dhewe sak donya. Ratu derajat pangkate ora ana sing ngembari. Terus sampean srawung kalih kula, terus sampean ngondhon ngendikake nek tresnane karo Prabu Duryudana suda, tresnane kalih kula niku mboten mungkin. Mboten ajeng kelakon lah. Tenan niku kula ora percaya. Upama niku dingendikake tenan napa ya kelakon. Tobat jroning donya iki apa sing ora kelakon? Yen Gusti keparengake kabeh mau bakal kelakon Bagong. Serius? Iya tenan. Dados sampean tresna kalih kula. Iya Bagong aku tresna karo kowe, mula kowe ora usah dadak duwe rasa sangga runggi. Aja ndodok ning ngarepku. Piye? Nglekar? Ora. Ning kowe lumrah biasane wae. Yen perlu karo aku rasa basa, wong yo nyatane aku wis ngandhake tresna karo kowe kok Bagong. Jane yaning talaga. Kati langit mambang tantepas wulan. Ora sasulo. Saking bungah-bungahe pikirku lho. Ora sanggo pikirku mau. Pikirku. Lungguh nganu ngadeg kaya padha karo aku. Aduh. Iki nek kelakon tenan ora golek ndok bebek. Ngrekoso aku. Mesti aku dhewe sing gedhe abikan.
Arep saka ngendi iki aku? Tobat. Lah rak ngono. Nggih. Rasa basa. Nun, Ora rasa basa. ora basa piye? Kowe nyeluk aku Yayi Dewi ngono. Alah, wah, gendeng ngimpi apa aku iki? Oh, ya anu sapa? Yayi Dewi Banowati Kula wonten maring adawuh Kang Mas. modal teng Cremut ndasku. Kersanipun menapa? Bubuk ya Lho. Lah tobat kan jujug lho. ana engko ora bubar malah ra sida ngapa-ngapa aku. Wah, wis ning tenan to iki ora mung gedhekke atine Bagong. Mboten Pak Tobat lho. Kula menika prameswari ngantos kula menika lenggah wonten ing ngandhap. Supados kula menika saged ngajeni dhatemenipun Kang Mas Bagong. Waduh, wis ora mulih ora apa-apa aku yakin. Yen bojoku modar nang omah mbok men. Anak-anakku do kaliren mbok men. Sing penting aku bahagia nang kene. Ning iki bahaya Banowati. Bayanipun menapa? Nek nganti kawanguran Prabu Duryudana krewekan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan. Nyiparatipun menawi panjenengan badhe dipun pejahi, kula nderek dipun pejahi. Menawi panjenengan badhe dipun tuntung saking negari Astina, kula nderek kesah. Menawi panjenengan dipun kunjara, kula ya kudu dikunjara. Tegese panjenengan mukti kula ya mukti, panjenengan sengsara kula ya sengsara, panjenengan pejah kula ya mati. Ini jenenge cinta abadi. Inggih, mila mekaten. Mila ing saking menika panjenengan sampun ajrih menawi ngantos samangke wonten sinten kemawon iki mlebet wonten teman adi lengleng. Kang Mas Bagong sampun kuwatos kula nyembadhe ngayomi dhateng Kang Mas Bagong. Asli Inggih saestu. Rikat lambang rata tanpa antara prating sukune ngargeram kang tumingal boten pantura dangu praptaning nalindring mandura Prabu Baladewa ing mlebet lenging taman kadileng kaget njula kepati Sang Dyayu Dewi Banowati wau panusmaning jajalan akskertaning bauna iblis lanat. Wah, lah kok bener ucape umban ing matur Sang Yayi Prabu Duryudana. Yen to Yayi Ratu Banowati ndelikke menungso. Lah kok dadi barang aku tekan kene ora paneng iki Bagong iki. wah, konangan Satpol PP. Piye, Dik? Tanggung jawabmu. Oh, Prabu, kula tekan bekti kula konco. Yo. Kula tambi Yayi Ratu. Ngaturaken ngaget raos semana kula tini penyayipun Koko Prabu rawuh wonten ing Taman Ngadilengleng. Monggo mboten tali woring saderengipun paring kula badhe cemadung dawuh badhe wonten menapa Yayi Ratu? Wonten dawuh. Kula badhe nyuwun keterangan ingkang gemathok. Ngengingi babagan perkawis menika mboten namung mbebangeri dhateng asmanipun Yayi Prabu Duryudana. Nanging mbebecer dhateng sastra wirang ingkang badhe disandang dening negari Ngastina. Niatipun Yayi Ratu menika menapa? Inggih. Mboten menapa-menapa kok Prabu mboten menapa-menapa. Lah kok panjenenganipun wonten mriki Bagong menika mapan wonten Taman Kadilengleng. Monggo sampun wonten mbane kematur dhateng Sang Yayi Prabu Duryudana menawi panjenenganipun Yayi Ratu Banowati menika nyingetaken sawijining priya. Sareng kula titik wonten ing Taman Kadilengleng. Mboten pangling menika Bagong. Inggih, mila mekaten Bagong. Nun. Ngopo kowe nang kene? Marani yangku. Aja cemetan. Aja sapenake dhewe. Iki prameswari, pun ngerti. Wong kula mriki ya ora karep kula dhewe diceluk kalih Ndara Banowati kok. Kula teng mriki niku nganti bingung. Malah niki wau sampeyan nek ngerti malah saya kaget. Saya kaget piye? Dewi Banowati mengungkapkan cintanya kepada saya. Lho, Estu kula mboten gawe kawau mau upama wah ya HP ku entek baterene. Arep tak rekam mau nek nganu supaya ana buktine kok. Yayi Ratu, kula wonten maring adawuh. Menapa panjenengan tindakaken menika mbebangri dhateng asmanipun ingkang Raka. Asmanipun Yayi Prabu Duryudana.
Kula nyuwun pangapunten. Lho kok suta kemawon kula samenika sampun mboten tresna lan Prabu Duryudana. Lho, inggih saestu. Ternyatanipun tresna menika mboten saged dipun peksa. Tresna menika mboten saged dipun jiat. Tresna menika uruping jiwa ingkang suci mrentra saking lebeting sanubari peparingipun Gusti Mahanasa. Kula nuwun sewu Kakang Prabu menawi panjenengan samangke badhe dukani dhateng pun Bagong kepeksa kula ing betengi dhateng pun Bagong. Sinten kemawon niki badhe gendhak sikil kaliyan Bagong. Mangke menawi Bagong sakit kula badhe nyakiti awak kula piyambak. Menawi ngantos Bagong menika pecah, kula badhe nglampos diri. Walah dalah karepe dhewe. Cetha yen to Prameswari Kresna kuwi jeneng putri ingkang lobok kembene kendho tabihe. Ora pantes karo patuladaning para kawula sanegara ing Astina. Ing atase Prameswari kok ramban-ramban tresna karo wujuding kere getibal 17 sing jeneng Bagong. Yai Ratu, wis ora ana gunane aku gunake tanceping tata krama marang Yai Ratu Banowati. Nyatane wis wegah nama warah nampek pitutur becik. Ngorek-orek marang pasuryaning Yai Prabu Duryudana, ngorek-orek marang pasuryaning Nata Mandura Prabu Baladewa. Bagong, kowe ora minggat saka negara Astina. Wah, glandang nenggala leganing atiku. Nek kowe arep gendhak sikara karo Dewi Banowati, iku padha karo kowe natoni atiku bol. Lho. Bol piye? Jenengmu apa? Baladewa. Ah tundang bol kok ora gelem. Tobat ngremenaken Kamas panjenengan wantun kaliyan Kakang Prabu Baladewa. Santai wae. Santai. Tresna kuwi abot, Dik. Tresna kuwi abot. Sapa sing ganggu gawe karo kowe? Aja kok menungso dewa muda tak tandangane. Matur sembah nuwun. Ha, santai ya. Inggih. Memburi kono. Inggih ngesnaken dawuh. Ditebahi. Inggih. Engko aku bar perang langsung sare ya. Inggih ngesnaken dawuh. Kowe adus sisan. Nun adus sisan. Inggih ngesnaken dawuh. Saiki karepmu piye, Mas? Lho. Wani karo Baladewa sing tak wedeni amamu. Kae garwane Kyai Prabu Duryudana. Dewi Banowati wis ora seneng. Wong ki nek bebrayan landhesane wis ora tresna, ora bakal iso apik kedadeane. Ah, Banowati seneng karo Bagong. Mula ana tetembungan Giri Lusi jalma tan kena kinira. Nadyan mung sak Bagong mbok menawa dina iki Bagong entuk rahmating Hyang Mahanasa, entuk katresnaning Banowati. Picak po aku disenengi wong wedok kaya ngono ora tak tampa. Lho, ning kowe wis duwe bojo, ha pegat. Apa ora masalah. Bojo jak omong gagap-gagap kok. Diopeni nggo ngapa? Wis blonjo Bu, durung. Mangkel aku. Biyen ki lancar bareng wis anak-anak kok gagap-gagap. Wis ngiliwet durung Bu. Wis ning meletes. Ngarmuni penake bebebebebebe. Ora tekan-tekan. Wah, dilereni anak wak titipke panti asuhan. Rampung jauh karo Dewi Banowati. Prabu Duryudana ngerti aku jauh karo Dewi Banowati sok. Kena serangan jantung. Mlebu ICU kae napas buatan ora ketututan mati. Aku dadi ratu nang negara Ngastina. Wah, dapurmu iki. Lho. Malah ngecek karo Baladewa. Asale ngono nek dapur watu aku karo kowe kok dapur-dapurke. Bagong, Nun. Kowe wani karo aku. Nun sawu nek pisan niku lak paksa wani niki perkara cewek. Niku perkara angel golek-golekane. Nek perkara dhuwit ora masalah. Nek perkara lemah ora masalah. Perkara apa-apa ora masalah. Nek perkara mau wedan iki sedumuk bathuk senyari bumi. Nek kula rung tau ndumuk bathuke Banowati. Kula nek nganti sampeyan ajeng meparangi karepe Bagong
rawe rantas malang putung bela metu jaba ae maneman ayune kaya ngono etokke jaba terus meng apa padha wae mengan padake wah palus mari jajalan ora minggat kroya Kurawa ora minggat gegulung dening aku Baladewa Kelapa kepranggul mungking ngayuda kebapak nyobawat nyobentar bawat nyobentar oh wah kaget aku bareng Kanjeng Koko Prabu Mandura paring dawuh karo Sata Kurawa yen to sing nyolong Banowati Kakang Bayu Banowati wujude Panakawan sing aran Bagong dasar para nyata Kartomarma iya lho ora basa karo aku lho calon adi kowe lho adi piye adi IP piye IP-mu pira hah 3,5 nyandak ora iki malah aku bingung ngomongan karo kowe bingung aku nek omong dhewe bingung arep ngapa kowe rantak-rantak laku ning para Sata Kurawa nyekel Bagong kowe aku penjahat kok aku pesakitan apa ya kok arep dicekel salahku nggo napa luputku nggo napa kowe wani tresnani Kakang Mbok Ayu Banowati sing ngomong tresna ora aku sik ning Bakyumu Banowati ngomong tresna karo aku kowe kok nampa kowe ora usah selak kowe aja munafik upama kowe tak takoni saiki nek Banowati omong tresna karo kowe nolak nolak muni kowe nolak ya muluse kaya ngono ya tak tolak hah gene ra iso wangsulan normal mo Karto aku menungso normal aku ndek akal budi nek ana wong ditresnani wong kaya ngono kok muni aku moh aku wis duwe bojo telek kamanungsan wae sing diitung aja sok suci oh macem-macem ayo muni mula tak labuhi tenan wis tak niate pokoke wis ben apa-apa supaya entuk Banowati kowe wani nyenggol Kakang Mbok Ayu Banowati tak pecah sirahmu monggo mau tak senggol iki tok singgol napa apa kowe perlu ngerti tak kandhanono kowe mung kepengin pecah sirahmu pecah genti sirahmu Pleset.
bakno nya.